dalu, Mbah. Muga dalu, Nduk Cahyu. Wah, putuku wis gedhe tenan. Putu ta iki? Kok aku putumu? Heeh. Kok suwe ra gendong aku to, Mbah? Mbok saiki njaluk gendong, Trin. Gendong, Mbah. Modar. Gendong ngarep. Mbok ayo. Rasane kok ngene iki lho. Kuwi Lanjut semangat. Aku didusi, Mbah. Wah, sosok ngono. Ambiyen aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Mbok kae didusi kono. Jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa, Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to yahne kok adus. Lah aku wis sumuki, Yo, Mbah. ngono. Yo, ngono. Mbak. Wit. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ngene. Tenan aku kowe iki kok ngunekke Pak Demu kok ngelet. Lah napa? Kowe iki ora ngelet. Napa? Beker. Monggo kepareng lenggah Mbak Waluya karo Mbak Suhin minangka bintang tamu bengi iki. Ya aku tak ngaturke kuwi bab mau wis tak aturke. Mengko mengkari gojekane no. Ya. Klintong-klintong numpak andong ngabel klingklong. Matur sembah nuwun Mbah Waluya. Iya, iki ya penyebar hoak. Wah, ora ngawur kowe iki Mbah Waluya kok penyebar hoak. Dagelan iki apa ora penyebar hoak? Dagelan iki gawe bahan dagelan iki sosok barang ra nyata ya. Iya. Diakoni wae. Kula nuwun Mbak Cange. Monggo Mbah Waluya. Kula penyebar hoak rak ming sedhela nek jenengan sewengi deg malahan. Kok sewengi deg piye kok iso nyebar hoak sewengi deg? Ya sampean ngarani kula penyebar hoak rak ming sedhela nek sampean rak sewengi deg. Kok iso sewengi deg? Nek sampean kok iso ngarani aku nyebar hoak. Lah ya dagelan iki biasane nek gawe bahan kan ora nyata. Apa do mawon nek diitung ngoten mawon sampean. Apa saiki ana ngamarta ya ora ana kok sampean. Wih, kok sik kok ana ngamarta ora ana piye? Ayo ngoten niku marasake dhewe wong ku ya marasake dhewe. Tapi jagating pewayangan kok lah ya ono no. Ayo dagelan ya sak-sake waton gawe guyu kok dadi nyinggung dagelan. Aku iki hoak apa udu? Nun? Dagelan sak-sake waton guyu kuwi hoak apa udu? Ah sanes kok. Ya kok Ya jenenge menghibur kok sampean. Sampean nek saiki ora ning Ngamarta ngestina kok ngomongke Ngamarta ki hoak apa ora? Ya ora wong kuwi iki menghibur kok ya. Lah ya padha mawon berarti padha le hoak ora ngoten sampean kok dadak aneh. Gurung-gurung kaya sepatu. Lah niku saking omah dasare pun patu nggih perkara HP niku kok. Wah, ngapa mergane, Mbak? Ya sopi. Kula niku kon tuku pulsa. Oh. Pun kula kandhani to. Pokoke jangan sekali-sekali menyebar nomor HP nyang sapa wae. Wong sampeyan iki kerep ketipu. Lah ya mulane aku ki ngestokke omonganmu to. Gani dit 100 kon tuku pulsa. Ah, kula bayar 100. Lah kok sing dodol pulsa niku takon nomor kula. Ya ora tak naik to, tak naik nomere wong. Aku ngerti arep kapusan. Terus iki sampean tuku pulsa. Nggih. Ditakoni nomor karo sing bakule pulsa. Nggih. Monggo bojone sampean wis meling aja disebar luaskan. Ngenai nomor sembarang wong. Lanjut takon tak bayar nyuwun nomor HP Pak, aku kelingan. Wah iki arep ngapusi iki aku ngono. Nek nomere pulsa dijaruk bakule ora tok kek iki pulsane ajeng manglek napa pripun? Lho, sampean piye to? Jangan mengasih nomor sembarang orang. Aku wis tuku pulsa bayar 100. Lah kok sing tuku kantor ki njaluk nomorku. Aku ya kelingan to wong tuwa pinter kok iki jelas arep ngapusi aku ngono. Trak nang nomere kancaku. Oh. Rugi to nek aku kapusan. Dadi kapusan men kancaku. Kok kei nomere kancamu? Lah iya. Pulsane mlebu ngene sapa? Mbok ora ngerti aku pokoke ora. Lah ngene iku cobi to. Sapa sing ora jededek? Oh sampean ki yo ngawur lah kudune yo kok keke no.
Kowe iki tak belani ndak kapusan kok ngeyel to. Lah iku tuh sampean iki nek tuku nomor ki yo kan takon to nomere pinten Pak ngono ki sik kok kaya iki nomorku. Aku wis krasa arep kapusan. Dadi wong iki mau nek nomor aja sembarang wong soalnya cok ngapusi. Aku ngerti kowe iki njaluk nomor arep ngapusi. Aku ngono. Sampean ki rumangsa cerdas. Cerdas pinter aku yo eling-elingmu kae. Lah nek kuwi iki pulsane ra nyemplung nggon aku lho Pak. Ya sak karepmu ora ngerti aku nek ra kapusan gitu. Pulsane mboten nyemplung ngene sampean. Lah mboten. Ha sing nyemplung ngene sampean apa? Sanes pulsa. Apa? HP. Wong sampeyan semono. Nggih, wah seneng. Sok pinter niki. Ngene iki lho Mbak Suhin. HP nek diasta piyayi kula nuwun sewu sing mboten paham menika yo bahaya. Oh lah nggih mila menika. Tur ngeten lho arep sing jenenge HP iki gunane pirang-pirang nek bojo kula niku ora tau tangane iku lepas saka HP iki ora tau. Oh, autis. Lho esuk awan sore dolanan HP. Bengi iki lho turu karo aku kok dolanan HP. Lah kudune pripun? Apa dolanan liyane HP ra ono to? Wong yo dhek yo ngadep bantal, ngadep guling, gitu mbok yo. Udu. Udu yo sakarepmu kok ngayal. Mbok rumasane gek aku kan dolanan apa? Yo godhok-godhok wedang apa ra iso. Wong tengah wengi kok kon Oh godhok. sampeyan yo gawene ngapusi aku kok. Kok iso? Lah nomor HP-mu ya to wis tersebar di mana-mana. Ning wingi sampean iki tenan ditelepon suarane wong wedok kok jenenge Karyono. Tulisane kok Karyono, suarane wong wedok. Modiar ora. Kae bojone Karyono kancaku. Wah, ora wae kudune nek sampean kenal mestine kenalke karo aku. Yo aja kerep nesu ngono kuwi mosok mau nganggo apa sing jenenge penunjuk jalan nganggo HP-ne jenenge BPJS apa namanya jenenge. Kok HP kok BPJS iki? Lho sing kurang 200 meter belok kiri, kurang GPS. Nah, kuwi ya wong wedok ki ya muring-muring. Aku takon, ku sing muni wong wedok. Wong wedok sing wangsul sida wong wedok. Iki pancen petugas iki wedok ya aku kon ganti lanang piye. Ning tak pikir-pikir tenan wong wedok kok malah luwih cerdas, luwih ngerti wong endi-endi. Oh. Endi sampean nganggo GPS mesti sing wangsulan wong wedok. Ora tahu kok wong sulan. Awas belok kanan, ora eneng mesti wong wedok gitu. Iki ya sida penjuru. Cemburu. Cemburu. Penjuru. Nek niku pancen pun disetel anu Mbak saking HP. Oh niku dadine nggih memang suarane wedok tok to. Wedok ampun dicemburono. Cemburon. Sampeyan kok cemburu karo kaya ngeten iki sing mang cemburoni napa? Nggih ampun ngoten niku to Mbak. Wong sampeyan entuk niku tak anggap sampeyan niku mripate rada katarak kok. Lho angel lho. Wong golek kaya kulane jenenge wong rada enom kok ora bentuk tuwa ki angel. Kene sing kudu matur nuwun. Lho, kleru kuwi. Kok iso? Sing matur nuwun karo sing gawe rup ki sampean. Kowe no? Arang-arang lho ndek bojo enom ki. Lah malah kowe iki kewalik arang-arang lho wong tuwa ndek bojo enom. Kowe iki matur nuwun. Oh, sampean iki wis ora iso ngopo-ngopo. Anggur sore kurang jak turu wae. Aja ngono kuwi engko ora anu ya ora gelo lega. Kowe iku anu senane bojo kula pancen ngenten iki mbok cengak. Anu bocane nggih. Anu sih, pun mboten iso napa-napa. Oh, amulane bojomu ing dolanan HP. Wong nggo namu sinyale ya wis elek kok. Lah sampe dolanan HP coba. Lah niku kok lho lemot terus lagi iki. Wis ora masalah dolanan sarono. Mah, bojo kok kon ngedoh. Rumangsanono biyen lho, likalane dadi manten aku ki wah jen rumangsaku kok biyen sugih kok. Kepengin sangat lho Mbak Cahik kula niku nalikane ketemu biyen ki gek umum kaya kancane, gawake sanggan, gawake ngurus sampean nggon aku nggawa apa? Kurang kepiye wong aku yo nggawa tuntunan ngono lho. Dadi manten aku yo nuntun ora mung sak-sake lho tak agati. Kudune nek tuntunan ki gedhe-gedhene sapi, cilike wedhus. Ah sampean kok nuntun kucing? Nek duwene kucing apa kon nonton timbangane aku nyolong rak ya luwung sak kecekele kucing. Biyen Dek pacaran tenan Dek besok tak belikan spring bed tempat tidur sing puke lho Dek. Sampean nggawa apa? Kloso. Lah nek kloso ki apa nggo lawuh rak nggo turu. Ya tempat tidur malah dilempit aku kon nek wong mantenan jare kon mikul cikal nggawa pari. Aku nggawa kambil ki sisan tak parut dadi ringkes malah. Sampeyan ki mung padune ora arep ragat ning kaya gleleng ngono lho. Iya. Ya ampun ngoten niku sing penting rak kabeh iki lancar ngono. Ya kudune iki ya sak kambil kuwi kira ngono kok parutan. Dek Kiswan le ngendika piye? Kere ning gleleng. Lho iki lho aku ketok ora
krungune iki mau cetha lho iki. Iki cara wangi cara lemarine. Iki ngarep plituran ning mburi petelan. Petelan tuh ya. Ngomongnya halus kita iki gajul sepatu karet kok Wan. Ora tatu ning jarem muni wis kere kok gleleng. Ha timbang ning kere ra gleleng nak ya Bener kuwi. nggih. Gleleng ya men kere ya ben sing penting gleleng gitu. Wis Lah sampean digawake kambil parutan kok ya gelem kuwi lho. Lah nggih. Kahanane pancen nggih niki tiyang mboten gadah. Oh. Sekeng. Ya sekeng nggo namu. Yo ora bae aku isih umum lek. Alah omahmu kampung cilik. Terus ngarepe dalam lebu ki tarung tanduri telo Lah nek ra brukut. Brukut apa? Ngaku rono pacaran ceritane aku nggo gula karo ndok sirku men ditampa lengku nglaman kecantel pager nek were. Ndroke glundung-glundung ndro pecah ngono ki mbok niki metu wae lah eman-eman diseroki nganggo godhong. Oh, kebangetan banget len. Wis sing penting sakniki wis dadi garwane iki rasa sok nggih ora sok tukar padu karo kula nggih sing sayuk rukun ngoten niku lho. Kuwi ra cengeng apa piye ya? Apa? Mbok cangik ki ndengangak terus ki ra cengeng apa piye? Karena modele nggih ngenten iki. Waduh, wah. Iya. Kuwi nek muni sabar nanti demok kok endi? Ayo kan kene. Karo ngene, sabar. Menika kathah nawala Mbah Wanita kaliyan dipun waosaken saking penggemar wayang kulit dusun Pentung nyawer 100.000. Oh aduh kagem Mbak Ika. Wah monggo Mbak Ika ora tindak iki lagi bar wae anu kena musibah. Nggih. Ora apa-apa saking Pak Wadimantara. Nggih. Terus tunggale apa? Akeh no iki nawala sing do tiba ning bocange dari Cak Marlis Surabaya nyuwun lagu Kembang Rawe penyanyi Mbak Tatin utawi Mbak Ayu. Nggih. Surabaya kok ming 50. Ya ora. Sida grenengan. Adoh nggo ngretoke ora cukup. Nah kowe wis ta entuk kiriman saka Papua wae ming selawe wae meneng wae kok sampean ki. Meneng wae sampean. Meneng ning grenengan. Ora. Assalamualaikum nyuwun lagu Podang Kuning eling-eling Banyumasan. Dari warung mie ayam 99 Jalan Parangtritis kilometer 14. Wah, nggih. Saking Pak Wadiran. Nah iki janten mantan dukuh nyuwun isih urip kok. Iya, iya. Nyuwun lagu lelagon Podang Kuning kagem Pak Lurah lan Pamong di ngander ora. Iya. Angger sing bengok seru dhewe ke Pak Wadiran. Heeh. Mangga dipun aturaken rumiyin, Mbak. Nggih, napa niku? Keng garwa badhe nyekar menapa? Kathah sanget menika Podang Kuning. Podang Kuning apa? Nek sing anu ngaturke Podang Kuning kedah sinten? Nggih ngaten. Ya dibuka Mbak Su dhisik nembang apa? Ya menika ugi wonten caping gunung ya ana. Ya pirang-pirang ya Mak. Monggo kersa panjenengan. Kowe mau Pak Wadiran pesen nek nganti kowe ora minangkane apa sing dadi permintaane Pak Wadiran, kowe arep digawa ning padukuane kono sarana. Aja kudu cedhak aku, wong iki ora mesti cedhak. Nanti temantane Pak Duka wae. Oh ning mburi kono anggur sing kuning ae Pak Wadiran. Kuning cilik dhuwur ya. Heeh. Ya. Halo. Terus krungu suarane. Arep tundek-ndeke ra apa-apa wong sampean wis disangoni kok karo aku bareng. Wis bayar kok. Oh, dipun aturaken napa, Mbak? Apa? Iki mau sing dikersake mantan Pak Dukuh ya Sri Uning jane. Oh ngono. Iya. Sinebut pahlawan putri. Ana gayutane karo lakon ketoprak. Nggih. Sri Uning Mustika Tuban. Hei, ketoprak wal. Sri Uning Mustika Tuban. Suarane bojoku suwe ra tau nyuwara jan. Wah, ambet dina nyuwara ngono kok. Ning ra Sri Uning. Nganti sampean umroh. Umrah piye? Purek. Lah wong aku ki tembungku ki rak ya kaya ngene kok terus dianggep jero. Lah wong wedok ora tau cocok karo wong lanang kok. Ora iso cocok piye? Lah kepiye kekarepane beda. Mosok aku ngengu pitik kok kono ngengu kirik.
Aku ki ngulele kono ngungu bebek. Ayo entek. Ora tau gathuk. Wong sapati kuramane iki lho Pak mbok sampean ki sayang karo aku. Keringet kaya ngene. Nanti kok keringete ambune wangi. Lah ya arep wangi apa kecut kene wis teke ya ngopo to? Mulane kowe iki apa arep mambu tek wong liya? Mulane keringetmu ki kecut niru putune awake dhewe kae lho. Kepiye? Dinai jeruk mong kok ndak keringetku kecut. Ngono kuwi dadi lho aja mangani jeruk ndak keringetmu kecut. Rumah saku kok wis bebrayan suwe kok mesti tembunge sing lanang kok mesti ngono kuwi lho. Lah nggih sengak. Iya. Nah aku jengkel tak tinggal tenan kok. Tinggalan. Aku ki nang omah ki aja kok bojoku ki melek. Bojoku turu kemringet kowe tak lapi. Oh niku. Apa ra meri sampean nek ngono kuwi? Lah biyen dak aku nom ora keringetan kowe tak lapi. Kok ora keringetan dilapi ki maksude piye? Lah saking gematine kok. Oh. Biyen kuwi aku ki dek pacaran karo Suhin ki aku mangan kowe coba sayang kaya ngapa upane tak templek-templek kono terus nggawa tisu ngono mbok aja mawut-mawut Mas. Terus saiki bareng aku mangan gabres dilebokke ngopo cangkem semono ambane kok ngono. Sampean ki salah tampa. Jane aku tembungku ya halus. Ning tekno sampean ki reng ngrasake ki gejeron. Karo bojo mbok ya dibasakke ono cangkem. Lah kon kepiye nek wis jenenge ki? Ya congor napa piye sisan. Ora kok ya. Prangkong bajana arep to apik-apik ya ketok desamu. Ana ing kutha iki tuku jagung wis dadak nginjen nang nggon anglo. Jagung godhog nganggo blek ngono. Gumun, kene digodhog nganggo blek kok iso mateng ya, Pak. Takon. Pun mbah jagunge Pak ning mampileke sing mateng nggih. Kae wis digodhoke saka ngomah, Des, aku ya ngono. Lho niku. Rumangsane iki blek iki iso umum matenge ngono dadak dijak. Karo bojone Des niku napa ya wangun? Lah Mendes sapa? Jenengmu rak Mendes Suhini to. Du. Wah, keringetmu aku ya ora tegel nek karo keringetan kok ngono iki. Ndi ora nang selop to? Anu apa tisu to? Senenge lapi keringet aku Lapi keringet selop. bareng nganggo selop. Wah, kan. Ana rai kok ngetuk ki rak ya iki. Ya, wah. Mongko kudune sing ngetuk ki ora rai. Kudune ora wani keringete gon mandhek kene iki kok. Ora iso munggah gunung. Ora, nek umume keringet ki ya mili kok. Lah iya lah kok mosok keringet kok ngrethek ya ora eneng ya. Bebela Wiratmaya Eno tan burung srioning gugur. Iki awake dhewe iki nyelametke wiyaga siji lho. Endi? Biasane soal iki iso munggah kene. Endi? Oh. Kowe engko nombok aku 100 lho ora munggah. Lah kok malah tombok 100? Lah kowe biasane munggah kene juga. Oh. Dadi kusumaning bangsa Slosor. nggih. Srioning mustika tuban laput tresna lan Surabaya pati marang Raden Wiratmaya kang mus prasetyo anandang branti
sembah nuwun. Iya. Dagelan sing ampuh Mbah Walu ya. Ayo. Lah napa? Kaya anggere lampune diklip-klip ngono kok sambar mledek. Emang klip-klip ngono. Iya, ya ora apa-apa. Biasane ten ngomah gur nganggo lampu cilik nika kok nggih. Nggih. Lah kowe dine lampu gedhe ra gelem. Ndak kepadangen. Isa-isane. Iya. Dine lampu gedhe mesti muni kok dicilekke. Ah iya. Ya iki tunggale isih akeh banget, Mbak. Nggih karo di singkat-singkat mengko ndak wektune bablas. Ya ngono ya, Mak. Podang kuning sing nyuwun pirang-pirang saka Mbak Wadiran saka sapa-sapa iki nyuwun podang kuning. Ya. Sing kepareng nyekar podang kuning. Pesenan podang kuning iki sing paling apik sing nembang ming Mbak Elisa. Oh iya. Ya diaturake Mbak Elisa. Yo maju, Nduk. Lho, piye? Kowe bareng Elisa mlaku kok ngebrok iki apa? Ora ya men gentenan no, sampean ki men leluasa. Gentenan nganti kaya mikul. Ngadeg. Nek bojone ora kon lungguh ki ora lungguh. Dadi aku tetep ngadeg. Tetep.
Sugeng dalu Mbah Waluyo. Sugeng dalu, Nduk. Wah, tambah ganteng. Iya, Nduk. Mak Kita Trata. sama ya merah-merah. Iya. Kowe kok dadak ngene-ngene iki ngomong. Lah tangane iki klungane ngene aku tadi. Seneng ditemoki seneng. Iki mboten ini namung Pakde. Dadi nek Pak Dek iki ditemok ngopo-ngopo ora apa-apa ya, No? Mboten napa-napa niki, mboten napa-napa nggih. Karone wong sing cedhak aku mosok kok ndemok cagak ya ndadak rono. Kalih padene mboten napa-napa. Ora apa-apa, nggih. Nduk. Kula kalih Pak Seno nggih ngaten niku mboten napa-napa biasa mawon. Mbokmu gedhe sesuk nang Jakarta kowe sesuk nang omah nginep godhog-godhoke wedang Pak De ya. Oh nggih Pakde sendika dawuh nggih. Bunda ampun caperut nggih. Ora, apa? Caperut. Cemberut. Iya, caperut. Japrut. Nah, caperut. Ampun mboten cantik mangke nggih. Dadi aku kon guyu. Senyum nggih kalih bojo garwanipun ngaten. Oh, iya. Nggih. Mboten sak cemburu kula tasih alit. Iki cilik kan. Iki isih cilik, gedhe kowe. Ya. Mbok yo sebulane aja muni gedhe to. Lah piye Sing nek muni gedhe kowe iki pikirane wong iki tekan ndi-ndi. lho kok tekan ndi? Iki isih cilik Iki isih tuwa cilik. kowe. Lah tuwa ki mung suwe enom, nek gedhe ki mung suwe cilik. Wah sampean ki piye to? Ayo sing jan to. Bener leres. iya. Nek let kalih gedhe agel. Nek gedhe mung suwe cilik, nek Nek tuwa mung enem suwe enom. kalih tuwa nggih. Nek kowe enem. muni isih cilik, iki Sing wis tak gedhe. gumunke lho Pakne, aku marep nyedhaki wis sampean ngedoh-ngedoh. Lah kok basan dicedhak iki kok malah nyedhak iki piye? Wah, lah karepku ki yo nganyarke STNK ora gor sasaran. STNK napa niku Pakde? Ya ora apa-apa nduk wis meneng wae ngene Oh iki. nggih. Aja ngurus mbokmu gedhe. Oh nggih. Nek ya niki iki wis blereng kok, No. Oh nggih. Mbokmu gedhe nek yane iku ngertine gurting jenggunuk ya. Jenggunuk nggih, Budi ampun jenggunuk nggih. Bangkane wae atos. Nggih atas niki ngangge. Lah, Nggih nek mbok- tak neng-nengke sampean ki gebablasan, Pakne. Demok ki gur saka keduan ngene wae kena. Ora kok malah ngremet-ngremet boyok. Ora bedane apa? Bedane lah iki didemok atos. Heeh. Gegere wae asat lho. Lah suhin kok didemok gegere piok ngono. Bajir kok. Piok. Kok piok? Geger kok mak piok ki ngemu banyu. Kok kaya ager-ager. Piok niku ne. Geger kok jemak ora ya. Masa kok jemek to Bude? Cobi. Wah, cantik ngaten iki lho. Ora ngono kok. Ya Mboten jemek. nek pas sing demok kowe nek pas sing demok aku ku guyuh. Aduh. Cok. Dijaknya temokannya. Ya. Ora. Mboten wantun. Kalih bojone ra mboten wantun. Ayo. Ya nduk. Karena Elisa ya. Matur. Ngaturaken apa Pak Seno? Bodangkun. Ngaturake panuwun karo bapak-bapak saka Kominfo. Kominfo. Iki acara wayangane Kominfo bekerja sama karo penyanyi Bapak Dr. Haji Sukamta. Pak Haji Sukamta. DPR RI ning pusat kono. Pusat, oh dari pusat luar biasa. Nggih. Yang datang juga sekian banyak. Jadi Nggih. semoga apa yang disampaikan bisa diterima oleh masyarakat sedoyo. Nggih. Kula nggih kita harus aku juga was-was nih yang baru sering tombah Waluyo selain hoax. Iya. Jenengane buzzer. Apa? Buzzer. Apa kuwi, No? Bayer. Buzzer. Baser ya. Buzzer kuwi sing bolongan nggon weteng. Kuwi jenenge puser. Kapusan to kowe. Tiwas gatekke tenanan. Wis tak gatek kowe kena hoak aku wis. Kena hoax ya. Buzzer kuwi anu Baser ki apa? Jadi kalau sekarang kan banyak akun sosial media Pak. Nah niku akun sosial media yang bohong. Jadi ra cetone kaya Pak Seno jelas ana akune Den Mase apa Mas Seno ngono kuwi Pak Mbah Waluyo ya Waluyo. Ngono Elisa ya Elisa Orcarus Waluyo ki yo duwe Sing ora cek akun. gambare Apa? cangkem. Itu, Mbak. Oh ya, cangkem gambare. padha Aku padha follow. karo kayonan. Oh, nang ngene Pak Seno gambar bagong. Wo, lah Bagong ya ndek cangkem padha Oh wae. iya, bener. Nah, niku kata akun-akun palsu yang memang nanti membuat masyarakat itu ngikutin hal-hal yang buruk. Dunia perekonomian, politik, kayak gitu. Nah, itu jangan diikutin, aja gampang percaya. Iya, No. Aku cok ora percaya karo bojoku kok.
Kok ngono masuk karo Apa meneh bojone HP ya? dhewe. Weh, Ora apa-apa. kadang-kadang karo awake dhewe cok ora percaya apa Nah aku ora percaya ngaku karo lho Pak Demo ya ora percaya kok. Lah apa? Coba nek saka nyambut gawe ngene iki jarene nyo tak kek kowe kabeh. Wis lho. Pira? Sak yuta wingi kae. Lah sing 500 ning pecis kae? Oh nak kae dit sial jajan. Asa ana duit sial. Kok duit sial piye? Sial wis tak deleke sik ketemu kowe ora sial. Wow, berarti. Kuwi sing sial ora duwite. Lah apa? Menungsane. Wong kowe disayang ora dong wong wedok wong kungus-kungus. Oh, kapan ahmu nyayang bojo? Kowe iki- Membahagiakan kowe rung tau kok sampeyan. Wah bendina tak bahagiake ngono lho kowe. Lah ngopo? Dolan ya ora tau ngejak. Lha kuwi tak sayang, wingi nek wong bonceng karo bojone sing wedok tiba lara. Mulane aku trimo boncengke wong liya, aku ndak kowe tiba ngono. Sampeyan lunga bendina karo wong liya tau tiba urung. Lah ndelalah ora. Ya, soalnya wis tok jongkok kowe nek boncengke bojomu dhewe mesti tok kentes-kentes. Ngeng. Tok sendal-sendal nek Lah niku nekat banget kok wong jarene wingi niku rak critane ngojek. Lho kok muring-muring. Kok muring-muring apa? Lah niku jarene kurang akeh le bayar ngono. Ora kok bayar ngopo wong nang kene njaluk nang Wonosari kok bayar 50 tak kon 150 ra gelem. Ya 50 ra apa ora kebutke. Alon wae Pak 50 kok njaluk slamet. Aku ya ngono buah-buah. Kuwi nek ngoten niku. Carane ngono ya ora payu kowe ning Ora ngojek. payu ya wis aku ya ngono. Payu aku nek kur 50 tok tombok bensin. Iya. Untung sing tak ujeki ayu. Oh. Dadi ratok-ratok tibake. Akhir direm ngeget ngoten niku. Ya ora. Oh, bae aku ngerti kok. Malah tak jak mandek kok. Jajan. Ayo Nur, ayo. Podang kuning. Ya, mangga. Nadyan wujuh temong peksi. Nadyan rupane mung manuk. Artine ya. Ajes. Agawe talining brangta. Manuk wis ana naleni katresnan. Oh, apa ya artine? Ayo. Manuk iso naleni katresnan. Iya. Terusane iki. Andani kok. Taline wis ra ono. Taline mrucut. Ora melu guneman meneng wae kowe. Lah krungu ora entuk semaur. Merget-mergeti swara. Alus manis tur mrak ati. Manuke halus tur legi. Mana kok legi? Legi piye to? Lah halus manis-manis sih rak legi. Ora njut manuk apa nek legi ki? Manuk kesukaan wedang ya legi. Ya ora, ya cenanangan le nggawa wedang. Mesake manuke ya. Mati no nek kesokan medan. Ora wong dur anget kok. Manuk kesokan wedang kok sik misuh sing nggawa wedang. Ora usah baleni. Ya, ya. Wasawingkon kula lono goleki si podang kuning. Kaya ngono kuwi. Ora sida diarteke. Lah artine padha kok, Nduk. Artine apa? Golek si podang kuning. Ya golek podang kuning ya padha wae. Oh. Ning ora entuk sing kuning. Heh? Wis rasa baleni. Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi toya.
nyedak manuk iso dadi obat. Obate mung manuk Lah ya iki kuwi yo. nyanding bisa dadi tombo, nyedak wis iso dadi obat. Misale apa lara apa sing diobati nganggo manuk? Yo Nyediar ra. Iki pertanyaan berat iki. manuk kuwi kena nggo tombo wong lara mengi. Mengi dadi manuke dibakar ora nganti Nggih. mateng banget, Nggih. terus dinahi lenga naik kecap ki kena nggo tombo napas. Oh, ngaten. Nah, engko anggere mangan manuk kuwi napase saya sesek. Cepet modar. Oh, itu mau yang Ya. tegese wis ora. Tegese wis ora napas meneh kan berarti kena nggo tombo napas. Iya. Ya. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Uyuran goleki sing tak sayang. Ora krasa esuk
kuning, Pak Matur Seno, matur sembah sembah nuwun. nuwun, Gede Waluyo, Gede Suhin. Iya Mas. Nek ngomong mbok yo karo mandek mlaku mawut-mawut omongane kuwi kok. Pedake apa? Anggaran ciri khas wis ngono kuwi kok. Lah yo nggih, Pak Priyo, pun matur nuwun. Ciri khasnya dhewe-dhewe kok. Iya, iya, Sampeyan iya. kok Gunung Kidul ya nggawa ciri khas dhewe. Yo yo yo. Yo Jek ngono, yo Gek ngono. Iya wis. Iya. Iya iya. Lah wong mau jenengan marak ya entuk hadiah rokok to. Iya. Ayo, kene kok jaremu beda. Iya ya rasah ngono kuwi arep. Lho ya tenan ngono kok ana rokok merke padha kok nang kene karo Gunung Kidul beda. Lah yo basane yo beda kok lho. Asane beda piye? Ngene Bantul Jogja ini ngomong anu anjuk piye ayo anu Gunung Kidul anggur metu nu wae lah kathik ngono biasane anu gak Ciri khas e beda. Ming sak rokok kuwi beda ya, Mbak. beda Nek piyai kene nek misale entuk rokok sing enak upamane 2 3 4 ngono piye? 2 3 4 wah anu Samsu wah mane wah jarum wah kudang garam wah iki opo wah anu Malbor Anak Gunung Kidul? Gunung Kidul mamane dene rokok 76 wah 76 gak ngono biasane ngono ora ning gek Ya ora apa-apa. lah iya jare biasane mulane Gunung Kidul ki teng Klembret jare mulane opah jare Mbah Waluyo. Nggih. Menika wonten sekedhik ya Nawala ngono ya Mak. Panjenengane Bapak Amir Syarifudin ya Nggih, Pak Amir saka Syarifudin. DPR provinsi Nggih. ngono. Kalon panjenengane Bapak Muhammad David ki DPR Kabupaten Bantul. Oh iya. Engko ngersake liwung. Oh iya Mak. Mengko liwung kok diaturake karo panjenengane Pak Amir karo Pak David tindak panggung men diliwung karo sinden-sinden kuwi. nggih nggih Saking PKS menika Ngono ya. monggo Pak Amir. Apa langkung prayoga saiki wae nok engko Saiki ya selak Monggo. ngoncati pabaratan. Iya. Monggo, Pak Amir, aturan tindak. monggo. Engko sing ngliwung men si sinden kuwi ya ya. Sinden monggo Aku mangke tak ndelok para wakil rakyat ki nek ngeliwung piye. Iya. Ngono ya. Monggo. Ora apa-apa. Monggo, Pak. Turun. monggo Pak latih jegar saking Palenggan Pak monggo monggo mboten sae yele-yelan monggo Pak Monggo Pak Amir. menika pun daulat ya Monggo, Pak Amir. para pamirsa ora ketang jumeneng ke mawon Pak Amir Monggo to. Klegani Lah. Pun boten sah nyawer boten apa-apa. Ning maringi arta. Ah boten. Bias mriki Pak. Boten apa-apa Pak Amir. Santai mawon nggih. Waluyo pun jinak waluyo. pun Pak mboten mboten sah gedheke nyileke volume ngoten niku Pak Apa kok gedheke cileke volume? lah dilebokke kene iki gedheke nyileke volume Sembrono. Ya ora iki Pak DPR provinsi. pun ngerti kula mlane kula caos pirsa nggih Pak nggih Pak terus putih Pak Wah, lah volumene gede tenan iki. wah Pak mbok ampun repot-repot ngoten niku Pak Pak ampun ngoten niku Lah kebaca tekan kono. Lah waluyo. Pak Amir iki piyayine nuwun sewu. Senengane gedhekake dedono. oh Dadi dhek nek ngreruh wong sing memelas ki mesti diparingi. ajeng anu niku mboten sah ngoten niku Pak janjane pira to iki Nyobai. Ron sewu namung gegejengan Pak Monggo kegujengan, Pak. monggo Matur nuwun Ki Cange. Nggih. Pun hibur masyarakat saking wonten pundhong mriki. Niki luar biasa penontonipun. Mugi-mugi mangke manfaat saking rencang-rencang pamong desa Mbah Lurah. Niki Bu Ani nggih rawuh calon Bupati Bantul nika. Wah. Ingkang pundi, Pak? Nika sing dhelik nika. Mangke kan nyawor sekalian. wah Nggih. Niki wau saking Tepus, Pak. oh nggih Beto napa?
tangki. Oh. Tebus Nggih, Gunung Kidul. ternyata malah sing saking Gunung Kidul malah lemu niki. Wah, Banyune cen luar biasa nih mboten banyune. Pak, nun sewu Pak jenengan menika sampun ngasta wonten anggota dewan kok tesih nyupir tangki. Niku pripun to Pak? Namung larapaken tegese iki. Kaya kurang ajar kowe iki. Lho, jarene nggawa tangki sampean. Panjenengan iki ming sing nyopir dhewe, panjenengan iki sing nyumbang. Oh, lah rak ngono nyuwun pangapunten Sampeyan Pak. iso adus wingi ya to. Mergo sing maringi ya Pak Amir. Nggih, nun sewu mlake tak kira Oke tak meling-meling kok curut. mosok kowe Bang DP. Walu ya, yen sewu. Toyo jenengan kok rada majelis iki. Nggih, lumayan Pak. Nggih Pak leres sik wingi krane niku mboten wingi wingi Pak niki pun dereng banter. dengan drop toyo niku kula niku ngangsu niku 5 kilo mikul Pak. Oh, Mongko ngaten. panas angger 5 meter leren kula ngombe tekan omah entek Pak. Nggih. Nggih. Pak Amir ngersake liwung Mbak Suhin monggo. Nggih, monggo. Matur nuwun Aduh. iki Cang, sampun ten iki. Terus ndi? Sampun iki. Dereng Pak lah dereng lewung kok Pak. Dereng lewung. Monggo, sinten Iya. ingkang badhe ngaturaken Mbak Jange? Ah nggih nyuwun kanca sinten. Nggih, Monggo. monggo. Monggo Monggo. Pak, kula aturi milih Pak, monggo. Menika abrit sedaya Pak, monggo Pak. Oke, Oh. monggo. Mbak Prasti. Oh, Mbak Prastiwi. Kene Cahayu. Ternyata ora kanyono-nyono Pak Amir ki penggemar Prasti. Oh, lah nggih kok kene iki. Iya. Yo. Monggo. Ora Iki- kurang ajar lho yu ning kono. Ya jeng Ora- sangoni soalé. Ora kebablasan. Wah. Matur nuwun ya, Pak. Nggih iki. Nggih. Mbok malih. Saya Apa kuwi banget. urung entek kok ya atas. Urung dilakoni kok. Ora jengking-jengking Kayak sak ngadeg. karepe dhewe. Iya. Pun niki Pak pun ngadeg. Sampan ki ya rada sengak kowe kon. Wong Wong wis pol kok kon ngadeg. Ayo lho. Iya. Jogete sing lumrah wae. Joget sing biasa lumrah wae. Nggih. Mboten oleh goyang. Oh, Oleh. asal biasane juklik-juklik to. Nggih, Oh, panjenengan kene tambah Mbah Walu ya. Kula tak teng ngisor iki. Wah, ampun Pak, ampun mboten semono. Lah Pak Amir mboten mboten ira. ngersake goyang to. Ayo le matur Monggo, Sembrono, yo, yo, yo. monggo. Yo. Lewung Mbak Prastiwi. Kowe rada nisih kok ndak kesampluk. Ngaku tak ning kene bae. Kayak nek lewung meker-meker ora. Aku arep jagani saka mburi yo. Aku saka ngarep. Weh, kok jujuk kok ngarep. Monggo Pak Amir. Ya, mangga. Ngapa kok tutupi? Hah? Ngapa tuh, Pak? Ya ora apa-apa gur tak tutupi wae. Biasane orang ngono tak ngopo bahaya banget po. Melindung. Apa lincip apa piye pokoke Prastiwi? Melindungi binatang buas. Tenane nek isih buas. Ning angger Prastiwi marono ki kok ngene iki. Ning pasi bokong ngono lho men. Wong tuwa tuwas. Omongan. Tuane ampas ya Wah ampase semene iki cikalane sepira. Brabas. Berapa yo ditambal. Nyuwun ngapunten nggih, Oke, Pak. monggo. Waduh. Nggih ngeten iki kula tuwa ning edan. Sing disenengi ngoten niku kok. Kowe ra mirang-mirang ngaku lho Pak, kok ajar Lah, piye? tenan. Pak Pak Amir iki piyayi alusan ora Oh iya kok. Nek nek arep goyang waluya wae. Aku kepengin Pak Amir. Oh, aja sembrono. Ya, teruske. Teruske ya. Sabtu panding
Wah. Pripun Pak? Penak mboten? Oh, penak banget. Malah dikapake nek nganggo Pak Amir malah kaya diguder putrane dadi yang ngere terus-terusan ana sinden tak kok bathuke. Iya, Pak Amir ki ora tau goyang ratu panjenengan iki penikmat. Panjenengan iki ya soalé pembina PWKS, penasihat PWKS iya. Ngono ya, Mak. Iya. Yo, terus ke yuk dirampungke. Ya engko ndak Pak Amir kesuwen ling ngadeg. Iya. Ngono. Mangga. Sabtu pandingan Matur suwun Pak Amir. Nggih, matur nuwun saking bermanfaat. bojo kula dadi dayek-dayek. Le mlaku dadi ora jejeg. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun Pak nyuwun pangapunten namung gegujengan nggih. Nggih, monggo. Iya. Neng apa? Sanesipun mboten. Sanesipun piye kowe iki? Kok diparingi kok isih dermis. Mboten mbok menawa pengen napa wonten mboten kok nyuwun arta mboten. Ah iya ya lereke ya tekan kono. Iya hitungane. Monggo. Nggih. Matur suwun Pak Amir ya kepareng paring pasumbang lagu. Ya ora ketang lumantar Bu Prastiwi. Ya. Kok malah ngidul karo Prastiwi ya. Ayo panjenengan iki ngematke Bu Prastiwi iki arep sepuh ning energik. Totalitas profesionalisme ketok joget ya joget ora dumeh aku wis tuwa moh joget lah ya ngono kuwi kadang-kala sok penemu sing salah Nggih kadang kula tuwa iki joget malah apik mbane sing enom ya nggih niki bojo kula niku arep tuwa wah nek joget Lah kula niku mboten enten iringan menten omah joget mawon. dasare kentir monggo Kepiye to? ora ning apa-apa kok joget iki nek ora kentir ya eneng angin joget eneng gluduk joget Lah gremes jare joget. seni. Turu Wong ya, seni Bu. ki aneng apa-apa ngono tak jogeti. Ya, ora. Regane bojo. Seni aku sampean kok iso milih wong wedok kentir kaya mangpek ya sing gampang dihapusi Mbok ngrumasane biyen ketemune nang gerdu. waduh ketemune nang gerdu lho Nggih. ojo are nang mall nang Nang gerdu kok. gerdungan kowe ya goroh kowe ketemu bojomu nek dia anu Mbah nang mall mall iki kaya ngopo kowe iki numpak lift didodok kok gerdune nu cedhak mall. Lagi niki ana wong wedok kok rondo karepe kepiye lho ngapa wong wedok kok rondo men nggo bancaan. Lah ayo rak tapek yo sprene iki. Nggih. Biyen yo mung bakul melinju wae gaya. Senengane ngudat-ngudat wadi. oh bakal melinjo ta Nggih, nggih ora usah diceritake karo kanca. Iki ora cerita aku mung dongeng. Dadi mbiyen aku dhewe melinju loro kowe sing nebas. Yo aku muni oh, mene tukang nebas melinjo nggih kono nggo genter ya mene dhewe yo aku wegah rasa menekmu. Tenan suhin wanak ro katak ngono. Yang nggo melinju iki bareng tekan duel iki gentere tiba klontang tulung ulungno Kang. Ya aku yo tak ulungke no. Waduh, aku kok drompolane abang-abang ning njur aku. Terus aku ndrungklukno nyo. Kok angger tak sogok ngono. Atung.
Anu kena dengkule nganti do mlecet. Ora bae, dudu dengkul kok. Oh, rumah saku dengkul gene udu ya kleru. Aneh-aneh. Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin monggo. Monggo. Mungsuh. Ha, Mbah Waluya weruh. Ngene iki malah saya ketap-ketip pisan. Karang ndek mata Apa mesti anggere mata ki iso nggo kedhep? Iya no. Lah kene peyeke mata tok ora iso kedhep. Wis tau ngerti apa payek beleken. Ayo Nduk Cahyu. Sing dalu, Mbah. Geng dalu Nduk Cahyu. Wah putuku wis gedhe tenan. Putu ta iki? Kok aku petemu? Heeh. Kok suwe ora gendong aku to, Mbah? Mbok Gendong, saiki Mbak. njaluk gendong, Trin. Gendong, Mbah. Modar. Gendong ngarep. Mbok ayo. Wah senengane kok ngene iki lho. Kuwi Lanjut semangat. Aku didusi, Mbah. Wah sosok ngono. Ambiyen aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Mbok kae didusi kono. Jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa, Nganggo Nduk? tanganmu wae. Tenane. Wah yo engko to yahne kok adus. Lah aku wis sumuki, Yuh, Mbah. ngono. Yuh, ngono. Mbak, kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa ta? Sikile wis ngene. Tenan aku Gimana? kowe iki kok ngunekke Pak Demu kok ngelet. Lah napa? Kowe iki ora ngelet. Napa? Beker. Mbok anggap kethek ngono piye? Ya apik ketheke no. Lah iya. Karo iki. Wo, lasem. Kene ku ndak keblekok Cahyu. Oh kene. Aku gejeglong, Mbak. Lu kepiye? Diangkat. Sikile lara, dipijet Pijet sikile, Mbak. Ayo Cahyu, kene ayo. Gendong, Pak. Arep digendong. Ngapa? Ngapa to, Mbak? Aku ngene kok neng pabrik cokak neng dhuwur kok. Ya mula aku ki njaluk adus aku urung adus. ya Ngono lho. Ya engko tak dusi Nduk Cahyu aja kuwatir kok nganggo wedang legi. Aja kuwatir adus. Lah aku tenan dikeroyok semut no. Kono kruyuk anu semute tak antemane nek sing kruyuk kowe aja kuwatir. Sik. Kata-katamu iki ra mutu. Lah, piye? Apa semute akeh banget kok arep ngantemi piye? Lah ngono grepen ngono awake diantem ngono awak dhuwur ngono kok bingung men to. Lah wong semut ki rak wong cilik to. Ben wong Ati saking pitus wis mati kok saking tresnaku karo sing jenenge Tatin iki semut mencok to antil pokoke. Piye Mbah, aku karo Mbok D kan padha-padha lemune. Nek mau karo Elisa kan cilik to. Nek kowe iki jan ya wah iki jenenge pawakan kon nangka wutuh ya. Kok nang mutuh to? Ndah betone ya. Heeh, nek Tatin ki nangka wutuh. Nek bojomu nangka bosok ngono ta. Ora arep ngono ndak riko. Oh ya Nek Natin ki nangka butuh nek bareng garwamu ki nangka blonyo. Mongko nek aku seneng nangka blonyo. nggih Mang Pek. Nek men kepengin bayarke kredit amben dina Mang Pek. Wong iki ketember nganti sepeda motor nganti kolor ki 28-an kabeh kok. Ya mergo sing lanang rata. Ora Nduk Cahyu, kowe iki putuku Piye, sing Mbak? tak tresnani. Iya. Rasane kono karo simbah ya. Anu mbokmu gedhe utawa iki ya isih Isi apa? isih gemati karo makmu gedhe aku ki isih gemati. Wis ra. Apa iya? Heeh, Kok tenang. nek ra gemati tak gemateni aku wae, Mbak. Tenane. Kok tak gaweke wedang wis, Mbah? Oh, nek gawe wedang kuwi nek ming cangkir wae ora cukup. Lah napa? Ember. Ora tur meneh biasane ki ora langsung dicurke ning nggon nyok kok no. Nek Pak Demo ki ora kok ndedak nganggo ning nggon cangkir teko ora. Terus Langsung. Dadi langsung kok nggon nang, umep mriki. langsung nang cangkemmu. Kuwi cemburu. Ora cemburu. Jurusan iki njuk cemburu. Aku iki dong wae wong wedok saiki ngono kuwi kok. Ha cemburu ki tanda tercinta. Lah iya, wong ditresnani kok radong. Dong wah iki terangane suguhan iki kakanu adine Selasa kabeh. Apa? Lah iki Rebo iki. Kacang rebo aku waci. Wasi. Kok iki ana sing nyuwun kembang rawe ti. Ha nggih. Kembang rawe. Saka Cak Marlis.
saka Surabaya. Nah, cak iki mesti saka Surabaya. Oh, angger cak. Cak. Iwak iki nek saka Surabaya. Apa? Cakalan. Kayaknya cakalang, ora kok cak. Cakalang, ora kok Oh, cakalang. cakalan. Lu maca cakalan. Iya. Ya, mangga. Nggih langsung nggih, Pak. Nah, iya. Ora nganggo bawa, ya nganggo bawa. Bawane napa? Lho, manismu angu jiwat. Lho, kuwi ya. Karo Simbah ya, Mbah. Besar, anu beres wis kuwatir. Simbah rakyat mau urung nyanyi lho. Wah, lah kowe iki cerane ora ngrungokke. Lah piye ta? Lah sing Sri Uning mau sapa? Mbok De. Aku ngewangi lho. Ngewangi iki ya apa wong mengo kowe ora kok ngewangi. Lah nek sing mengo pancen udu aku ning tak sing nembang kowe ngono lho. Uning. Ya. Manismu angu jiwat. Aku atuk Mbah. Aku iya. Ayo do watuk bareng ayo. Agawe ruciting gale Streaming ora, Mak. Streaming iki channel Dalang Senotok sing streaming. Penontone 18.000 no. Wah, luar biasa. Elok iki. Biasane nek rong channel iso tekan 20.000 ning ki sing channel siji kok kaya mau tak cek kok ora ono. Ya, PWKS live. Sapa iki Simbah? Wedok iki swara wedok rasa seseli lanang. Ayo wis ono. Ah nek ora nganggo lanang ya ora dadi. Wah, pokoke nek bawa iki wedok ya wedok kabeh ngono lanang iki soalnya kuncine beda. kunci apa? Nek kono kunci lemari aku kunci laci ya ayo. Ya Bude wae Bude. Lagi gerak. Kayak suaraku gak tekan kene kayak ora metu. Wila saya aku. Kau usah gerak kabeh lho, Mbak. Nah kowe iki ora gerok kowe. Ayo, apa? Penyakiten. Ayo penyakit gerok kuwi, Bang. Mangga. Nengke wae. Nengke wae, ora ning daerah nengke wae. Cak gagas. Yo. Apa kang si nadya Neno. Oh nggih. Menika saking ngin Pak Lurah, Pak. Oh. Matur sembah Kagem nuwun. Mbak Tatin. Salam. Ah? Kok nganggo ha? Salam terima kasih saking Pak Lurah. Oh nggih. Marhati bat. Ngopo we? Ora arep dibuka. Nggih, kalih Pak David niki wau. Matur nuwun nggih. Iki nek ora di streaming no Pak Wadiran iki geret munggah kok ganti streaming ya ora sah. Aja. Mboten sah. Umpama munduta rokmi Oh, munduta rokmi tak kira munduta roti ngono. Nah. Taratamtu taktu ruti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa welah ing madyaning jala niti
genjong Temah gonjing kok temah kijing. lah kula iki namate gone tati jeblane ora cocok karo sing Temah Temoni lho. Temoni iki selarep gonjing anggenjong ning pagulingan ngono ngene tak elekke ya nesu Lah apa, Mbak? mun cetha kleru ya sedadal ewang sulang. ya ora aku ya ora sedap jane mau ki ora kleru arep muni gonjing ki pedinek lho dadi temah kijing sisan. Lah untung mung muni kijing lah biasane ora liyane. ya Ya. Mangga. Hey. Matur sembah nuwun. Wis diaturake ya Mak iya. Mengko yen ana pamundutan sing ora iso diaturake ning gara-gara ya ana. Ya. Ki wancine ndak ngoyak. Awak dhewe neruske laku dhisik. Ya. Pamundutan saka Pak Lurah pokoke lakone sing durna diingel-ingel. Oh iya. Durna diingel-ingel ya senengane Pak Lurah rak kuwi no. Ya wis ora apa-apa ya Mak. Matur sembah nuwun. Mbak Waluya, Mbak Suhin. Ya. Kula tak neruske lampah lumiyin.